Srengenge awan lagi sumelet panase nalika ana bocah limo metu saka latar sekolahane kanthi numpak motor telu cacahe. Motor Grace weton taun paling akhir mau ninggalake beluk knalpot sing ngulek banget merga ora ndang ana angin nyamber. "Nang ndi awake dhewe saiki?" takone bocah rambut gondrong. Seragam putih abu-abu sing nempel awake nambahi gagah bodine sing atletis. "Biasa," semaure bocah sing rada endek karo mesem kebak teges. "Lah ning ndi kok biasa?" "Klacen." "Basa apa iku? Tegese apa?" ujare rambut gondrong orang mudeng. "Klacen iku tegese ciblon, mosok ora ngerti?" "Lah, ciblon iku apa?" Waduh, ngono ora ngerti. Ciblon ngono adus ing kali. Wong Jawa kok ora mudeng basa Jawa. Mulane to, kulinakno maca media basa Jawa karepen ngerti tegese istilah-istilah ing basa adiluhung warisan luhur kita. Jare kowe ngajak ciblon menyang kali ketanon. "Oh iya, aku pancen pengen adus ing kali." "Sip, yen ngono." Rambut gondrong bungai. Bocah limo mau sengaja bolos sekolah sebab dina iku pelajaran agama sing dicekel Pak Ahmad lagi kosong. Pak Ahmad dalah guru-guru liyane tindak takziah menyang daleme Pak Sartono, kepala sekolah sing keseripahan merga ibune lagi tinggal donya. Saka sekolahan tekan kali ketanon mung merlokake wektu kurang saka 15 menit. Dalan tumuju mrono wis aspalan mulus banget. Kate anggone numpak kendaraan bocah-bocah jemagar iku nebut kaya dioyak demit. Banyune kali ketanon resik yen dong wanci ketiga nganti dasare katon cetha. Banyune ora jero udakara mung 2 meteran. Jero semono mau ora ndadekake bocah limo wedi kelelep. Jalaran wis kulino nglangi neng kolam renang sasana remaja. Mboko siji bocah limo banjur njegur ing wayah panas sumelet adus ing kali pancen seger banget. Lelimone gegojekan seneng barengi iline banyu ngidul tumuju segara. Kali iku klebu salah siji saka sudetan telu saka Kali Brantas. Najan nggawa ban sewan kanggo nglangi, nanging bocah limo kuwi luwih seneng ciblon lawaran. Ban sewane njur ditinggarake ditaleni rafia ing sacedhake wesidam. Lagi entuk watara seprapat jam anggone padha ciblon dumadakan. Randi sing dedeg piadeke endek ipel-ipel bengok-bengok mripate pendirangan polatane bias. Kanca-kancane mandeg anggone lumban kabeh noleh menyang pernahe Randi. "Ana apa, Ran?" Marman sing dikenal minangka jago basket kuwi miterang. Jaran," ucape Randi karo tuding-tuding. "Geneo, ana apa jalan?" Kelep. Kabeh padha nyawang ngalor. Bener, Jarlan bocah atletis rambut gondrong mau lagi jroning kahanan antarane urip lan mati. Dheweke klagepan munggah mendelep, tangane tawe-tawe pratandha njaluk tulung. Sabanjure bles anggane musna diuntal banyu. Kanca-kancane mung bisa pating jlerit arep tetulung ora wani. Jalaran ulegan sing nyedot anggane jalan mau manggon ing banyu paling jero ora kurang saka 4 meter. Wis ana wong 5 sing dadi kurbane ulegan kasebut. Udakara jam 2:30 bocah 4 bali mrono bebarengan kelawan sawetara warga desa sing kondang jago slulup. Randi sak kanca wis mesthekake yen Jarlan mati. Sok mengkono disime kudu digoleki.
Nanging bareng dijeguri wong-wong mau mung nemokake gedebok kemampul dislulupi barang meksa ora ketemu. Sajake jasate Jarlan ilang. Kandhane Sugito tukang slulup saka desa Mayangan, desa sing adohe kurang luwih 2 kilometer sakidule Kali Ketanon. Ya, mbok menawa nyaine lagi butuh rewang. Semaure dukut sing tau nglulupi wong kelep ing segara kidul. Njur kepriye carane nemokake Jarlan? Pitakone Sugito bingung. Takon wae nyang Mbah Sarkowi, sebab aku yakin bocah kuwi ora klelep sebaine klelep. Mbah Sarkowi saka munggahan kae. Heeh, yen mung cara lawaran ngene nglengkara awake dhewe bisa nemokake jisime bocah kuwi. Wong perkara iki ana gandeng tenenge karo babagan gaib kok. Sambunge Dulmanan sinambi ngajak kanca-kancane mentas. Dibonceng sepeda motore Sugito, sak jam tandake Mbah Sarkowi wis tekan papan kono. Kaki-kaki sing kerep disraya goleki wong klelep mau banjur nganakake sesambungan gaib karo sing mbaureksa kali. Dinulu mata lumprah anggane Mbah Sarkowi katon golingiwa ambruk nengen muter ngulon mubengetan makaping-kaping ambekane ngos-ngosan mripate merem dipet lambe ndremimil embo lagi ngrapal mantra apa. Demit sing nunggu kali iki pancen lagi duwe gawe njaluk lebon manungsa sing dijaluk bocah sing isih enom pinter lan cagra, ujare Mbah Sarkowi sawise mudhar saka anggone meditasi. Ciri-cirine jalma manungsa sing dibutuhake demit kali iki kabeh mapan ana Jarlan, anake kang dimun lan yu kasinah iki paling pas pancen miturut ukurane nyaine. Sambunge Mbah Sarkowi karo nambahi yen sadurunge meditasi mau dheweke takon menyang kanca-kancane Jarlan bab apa wae sing tau diceritakake. Saka kojahe Randi, Mbah Sarkowi ngerti yen Jarlan tau ngimpi dijak lunga dening wanita ayu nganggo kemben lan jamang persis kaya busana adat kejawen jaman biyen. Ngimpine ora pisan pindho ndadekake krenteke Jarlan adus ing Kali Ketanon ora kena dibenggak. Ketoke ora sebaine merga Jarlan meksa kanca-kancane jegur ing kali kono. Ical sak jiwa raganipun, Mbah? Takone Tukul bakul dawet cendol wetan dam. Ora, sedhel maneh bakal ana jisim jedul saka jero banyu, Le. Wangsulane Mbah Sarkowi karo nyawang manter lumahe banyu. Mbah Sarkowi bener mung 10 menit saka oleh omong. Dukut sing kawit mau dikongkon Mbah Sarkowi nyemplung kali maneh nemokake jasate Jarlan temangsang ing wesidam sing kanggo ngempet iline banyu. Kanthi digotong bareng-bareng wong papat, mayite Jarlan njur diusung minggir manggon bathuke bocah enom lugu lan sregep iku katon ana ndelmo ireng gedene saukuran stempel kantor. Tinemu aksara Jawa nempel ing kono, tegese kepriye ora ana sing ngerti. Jare Mbah Sarkowi sak ngisore dam Kali Ketanon iku pancen kraton lelembut sing dipimpin dening Ratu Demit aran Nyi Sentomi. Najan rupane ayu, Nyi Sentomi atos atine lan karem ngeridu menungso supaya gelem melu dadi wadya balane.